Jan. Ora tok gawe konten kon dilalah menangi terus tok tembak bae dadi mlebu rong dadi lah. Angel ngarah kewane iki ya, guys. Jan, deh buat lele jawane iki. Ora umum. Ya kenang patile lumpuh, guys, abu, guys. Mati titip. Karepe selamatan. Ora muncul, guys. Mas, orang aja lah. Copot tanggal langsung lele Jawa kok lah. Lirang kono gue. Nang Gemuruh Gria Indah. Serem, guys, patile, guys. Patile lele Jawa, guys. Mari abuh. Okrok-okrok niki nang leng. John. Jumbo ge yakin lele Jawa nih, teman-teman. Lele yang punya racun. Orang culik. Nah, tolong, guys. Sakti pokoknya, jadi sakti banget pokoknya pas renyong.